Rama Sultan Hadiwijaya kang supaya naliti sapa kang sabiyantu mbabat alas metao dina iki kudu disingkirake. Kula saka kuwi tak jaluk sumpah prastiyamu sebagai baris prajurit ana ing pajak tumuju ana alas metao. Aku Balmiji siji siagake kalih prajurit. Pratamtama. Hei! Siaga makarya. Kastya sanjo telu maksana magita-gita. Tanjo! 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 Nanging kowe kudu eling. Eling piye? Ing sisih kono. Ae jeh wit-witan sing akeh kudu kababat dina iki. Sing katon grumbul kae. Kae mengko dibatutke yen wis rampung ngaso. Oh ngono. Sing kok jaluk kowe kepengin ngaso sawetara. Ya. Yo, yen kaya ngono ya ayo ngaso sawetara. Awas dareng kabeh. Ayo. Sopo tutagane dibabat astau. Sopo? Kula Wiratmo. Wiratmo. Wih, Iki ati kula Wiratmoko. Suge Kendel Bodowandi. Mbabat alas petau. Apa ora keprungu? Weningi Rama Sultan Hadiwijaya ana ing Kasultanan Pajang. Sapa wae iki ora dikeparengake sabiyantu pemanahan mbabat alas petau. Ya kene, kowe kabeh iki sabiyantu pemanahan. Oh niki saking pranatan Kasultanan Pajang. Iya, Nanging panjenengan kedah emut. eling piye? Kula niki sinten? Adi kula niki sinten? Sapa kowe? Pinangka putra mantu, anak mantu bapak pemanahan. Napa kula lepat menawi kula niki sabiyantu kalih bapak pemanahan anggenipun babat alas metau. Rambutipun lepat to. Luput! Senajan kowe putra mantu pemanahan, nanging welingi Sultan Hadiwijaya ana ing Pajang. Kowe kudu krungu. Yen kowe mancai dawuh ayo Sultan ateges mengkang pranatan ana ing Kasultanan Pajang. Ngerti? Nuwun sewu nggih. Di eling iki. Nuwun sewu. Kula niki mboten mawas pangandikane Sultan Pajang, kula mboten gatekake. Kok kowe bisa kaya ngono? Nggih. Umpami sampean niki dados anak mantu, ngertos mara tuwa kangelan.
sampean niku ajeng mendel meneng. Rak boten to. Ya ora. Lah nggih. Nanging kabeh iki sabdaning Rak. Dene dewa. Mantarsa kawula ana ing pat. Sapa wae kang babat alas betal iki kudu disingkirake. Ngerti? Nek ngaten-ngaten. Kula niki sampun gemblung tekate ati kula. Badhe sabantu kalih Bapak Pemanang. Sok sinten kemawon. Kumpul praja wonten ing Kasultanan Pajang. Badhe ngganggu gawe anggenipun kula babat alas metal. Kula mboten wedi. Cetok. Kula mboten jerih. Kowe kabeh iki mang praratan ana ing Kasultanan Pajang. Prajurit, cekel.
Maksudnya piye, Des? Mimi kok ketelak. Jaluk apa? Jaluk Mimi yo. Mimi, Mimi. Mimi. Musik Des. Piye? Alani. Mimi. Mimi. Mama sangu. Mimi. Aku. Ombe. Yo. Lu bineng. Bineng ni. Dia begitu. Larutan. Kaki 3. Banyu.
Apa dia? Jalan udane yang metu dua. Duane ya? Kurang apa kan? Udah. Ora turut. Hei, urut jasmu nang udut ya, urut. Ngomong udah tok. Alah, boy.
Oke, oke.
Aja dibuka. Aja disingkat, Pak. Aduh. Hop. Hop. Aduh. Wah, ciloko iki. Aku malu, Pak. Oke. Guru. Betul guru. Guru. Look ya. Ya. Lo. Ya. Hoa.
Lo. Stop. Teko joget nge. Piye aku penggaweanku joget. Joget ae. Ngomong-ngomong iki ada apa kok rame sekali. Kayak bahasa Indonesia. Aku ora iso basa Jawa. Ya iku. Iya lali. Iki lho ana apa kok rame ning ngene. Iki ana ketoprak rek. Rame takok. Lah ya rame ning ngene iki desa ndi, Ceng? Iki desa Kedung Bulos, Kecamatan Gembong, Kabupaten Pati. Wah, lah ya man kok rame ning ngene lagi iki, Ceng ya. Goblok wis sing lagi iki. Wayu manggolo ndek bolak-balik Oh iya Pi. Wah, aku sing lagi teko nek ngono. Iki ketoprak ndi Ceng nek apike ngene Ceng kowe lampune lho abang biru ijo kaya nang disko. Iki ono ketoprak. Wah, Yu Manggolo. Pimpinannya siapa? Pimpinannya Bapak Mogol. Saka ngendi Ceng? Saka Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatoni. Wah, lah kok jos markotop ngene walane empere barang ya. Lagi rang we. Milenial. Carane ndelok Adela piye? Carane ndelok ketoprak iki lho, Cong. Nanggap ketoprak iki piye ngono? Gobloke. Kemang mesti bar nonton. Si Dilu. Ini lho, nek nanggap ketoprak Ayu Manggolo carane piye? Carane gampang. Waca nomere Wayu Manggolo. Iya. Oke, tak wacane. Niki lho Wayu Manggolo 081 228 129. Just gayeng kurang keras sithik, Col. Keras sithik nganggo koplo jaranan. Oke, ayo Mas keras sithik. Ayo das protol joget sing keras. Kacang 81 228 goyang ampol dan protol koyo nyanyi Adela. Ndang kakek ndang delok. Ayo Mas, dondang bareng delok ketoprak Wayu Manggolo, tabohi iringi DJ Pongpong. Dadal sound WM Audio. Tak hitungi Mas tong gentong ayo lang diuntir base. 1 2 3. Keep the photo stop. But if When you I- need to stop, then you have Oke, Bro. Wes yane. Dodok kembang-kembang. Lho yo malah nek penyanyi Adela nang kene iso. Lho ketok pendi masalah. Ora samar aku. Ndasem koyo bluluk ngono. Lha apa? Ana ngenekan barang lho. Iki lho kotange sapa?
Wis bar. Kandhani kula wis kon mandek. Kon mandek. Tandang protol. Buka. Ora mudeng ngomongane cah iki aku. Wek iki apa? Wek iki apa? Wek. Aku yo ora mudeng kok. Apa wek? Apa cok? Wis. Wes. Kowe nak. Lah iki. Colok karo malah ndodok ngene. Denger cah iki kok ngerti. Cul. Dene, sebentar. Walah. Apa ngadus? Tanggung jawab. Tinggal. Wah, ini